gonas gones sak soleh ring mata gerbani santa nang jaya yeah.
jroning udan-udan dari latar bersama Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat mendengarkan Mas Tejong wonten London menonton. Pak Galih Sukobejo dan budal Pak Galih. Warna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal kasan negarane adil santoso memang betul ngayam tentrem penggalian pinuju kumpul kancane lali-lali wong tris nora bisa lali jagung kotor ra bisa mata tresnani abot ya mesti gak tega ninggal memang betul jambu wit-witane diguya-guyu yo Kang Mas wis gak kaya dek biyen kae ya Mbah Mat ya ya yo
memang betul jagung kobot ra bisa garing tresno kadung abot yo Kang Mas rina wangi eleng rina wangi eleng antepono yen wasti wangko seje priya jagung kabeh ra bisa mata tresnane abot kok tega ninggal memang betul ban kuningan gak bisa lali rina wangi tan saya kelingan petis manis sarine kaca brenggala bayang goprak ate tinggine tinggal kletak ya bejane awake memang betul sing manis kancane dhewe sing manis yo kanca kancane ae yo ngono kuwi Mas ya Mas jroning suka kadang rukune memang betul bayeme dikelok bening yo ayeme pinuju disanding ngiyai ya yo kabrokana jerepera suki mawa gedeng opo guguk aku gendinge walu-walu nang ati dadi marga gendinge walu-walu jantung susah ayo tetap luyu rayogane aja gampang nesu lamun nesu tumrap awak dadi guru sing penak Mas Dik melu-melu sapa yen kanggoku aku melu sing sayang Dik nyang ati dadi padang marga gampang Dik golek sandang makan najan rada susah Kang Mas aku tetep lembah dene coba kebranan yen ketenanan urip
desa enggal nggih panjenengan Bapak Sukesno Mojorejo Mojopangi saha warganipun yo Mojopangi lho iki mung rakoso urip ana gunung bunga susah dilakoni ayen rejeki dik Gusti sing maringi Gawe jalan rasa
paringo eling eling marang keluarga tanasa nyanding ayam tentrem pangajab rinongan wangi bola bali mbok aja nglarani ati Yes. Kita kelantarkan Mas Omek yang punya negeri Johor, Kuala Lumpur, Malaysia ya. Mas Omek. Kemudian gonku mikirake apa iki jenenge tresna sak bendina mong krasa ning dada pikir sumpah ati pingang sepina rawara prasasat wis ngong jare lure kondo tresno tak opani minangka tali ning tresno yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku muga-muga ora lali bunga susah tau dilakoni jare lurek tanda tresna itu
ben juang ayu kang dadi papujanku alam bojo kandhani kok tulung ana rasa kangen ngatiku nyagung asam manis sing tak tunggu entek batimu kangen iki bisa mari yen sampeyan sayang saiki nambani asik goyang terus kang tak suwun rino lan wengi ngati yo tampa kangen ing ati iki yo bisa malih gede kelihatan baju tak pur mantan dalam semangka maksiat ke Pak Kesra RT Sumber Banjar Mas Omek sing di Malaysia maksiat nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak sun rina lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sok pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene taun ana pindana tanteni ning pucuke tresna balung nang pare pasan namun aja lali pawelingku oke mana kangas janji-janjiku aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu kurang apa kurang iki gone tresno aduh Cik kurang apa aku iki dadi wanita asik ning nyatane sliramu marani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa
bojone bola bali gawe kelak ning rasa tresno ora bisa dijaga. Wis milian dadi bojoku apa bojone. Wis milian tresnaku apa tresno dheweke. Ola beli mung gawe kelane rasa tresno ora bisa dijaga. Ser. Ye, gede klater panjenengan Mas Aldi. Heeh, Mlosorejo. Sampeyan kok wonten Bandung nggih. Mas Aldi. Nah, terus wonten Bandung. Pak kanan ngeluh, sabar bos. Pak kanan ngeluh kabangan. Aku pati nono wae tenimbang aku bisa karo kowe tangismu menopang kon gugur nutupi rengising atimu. Tatune atiku iki mang sirame kang bisa nambani Tolong ono aku iki aja nganti aku mbok oncati malasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji. Terima kasih Bu Polo Retno nginjak nangis atimu iki ya Dek. dosa ninggalake Sano Aldi ojo wani. belekno taline tresno. Terima kasih Aldi. Aja nganti udar ilang mesna. Coba rungokno tembang kangenku iki. Dewi Asmara tulung omongno
betul sareng pekat ikat langkon yen ora wani nekat ya trimo nonton ya yo ya yo mas ya mas marasu ya orang putus nyambut gawe ya mas sing manis monggo dhewe sing manis monggo dhewe jeng kamuri mas jinggo saompo mas jinggo saompo ramane ya rama ramane dhewe sing manis mbak yoko dhewe kawis pita pita kone rasa upama dipacul kena wadine Yesus susul eling janjine Rama ya Rama ramane dhewe sing manis kadangku dhewe lali-lali wong tresna rapi
bening. Iki margo laras lho. Asli kok. Asli lho. Cek, gede gelar terbatin won. Mbah Bayantomo, Pak Ita Gusman, Kampang, Pak Rena, singkatan Kampang. Abah Suwadi, wonten dalam Kalimantan Tengah, kita saking Diah Ayu Kali Kunci. Mas Omeng, sing negeri Malaysia, negeri Johor, Malaysia, sing ringgit. Mas Omeng, mat menonton. Buat kata leban Pak Kanan Ngelo tanggal 30 bulan 10 sesarengan I Wariati wonten Kambangan Ngimbang Lamongan. Mas Sunarno tanggal 14 ben tublek-blek ayo. Kowe bocah gunung najan bocah gunung gaduga anglipo jiwa rakaku kok kurung kehormatan mamrong bukan arah ekson Nurni ana getak gede gawe tak tukoke amas isine jam apa-apa najan sesideman mesti kasembatan warudonya kang mas daya ngulon pancen ayu mableng sing ayu mableng durung kelakon jam wit-witane diguyak-guyu miyen kawitane wah rudoyong yodek yang pinggir kali ya mas ayu moblong ayu moblong marati sual bedah rati dondomi pikir susah kakno sing ngancani warudonya mas pinggir sumur tobat pancen ayu mableng sing ayu mableng jare
Waru-waru doyong ya dek Iya mas. doyong pinggire gunung bocah ayu moblong-oblong sayang setitik pikire bingung Mikir apa? gresik duit dek Surabaya nek gawe duit melok germo Wis akeh kok. ela sing nom iki lho dek Warudonya ya dek mato pinggir sawah segere yen nyawang sing mobleng terus malah gawe susah tobat nandur wijening pinggir kali kalau wong ijen timbang loro hati waru-waru doyong ade iya mas doyong pinggire sawah sawah saiki botahe moblong-moblong kadang tak mangan sawah katon ya bunga Jombang Surabaya jarene sayang lah kok ditinggal liya Warudonya Adek. mas pinggir ratan pancen ayu moblong nyawang sing moblong jari kebingungan dipacul lemahe geneng anane Pak Junusul jarene kangen waru doyong adik iya mas doyong etan pancen ayu moblong terkaturutan waru doyong etan ayu moblong ora isonan Lah nggih kedanan iku judule. Sayang anakku loro to. Ancen anakku loro tenan. so temen yo Tapi wis Pak Rena Kampak ditunggu Pak Ita Darman Kampak ya Suban pun wiwit biyen mula aku lah wis kandha aku wong desa honesta. tanpa bondo dunya Joko melarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya Wis mestine kone dijodohke karo wanita ayu sing padha sugiye. tobat jebul ngono Ora nyono lan ora nggewa
aku nek eling. Ya. rembulan jenenge sok tempe sorene dadi idle tresnan momeng abang lambe sapata sing ora kedanan mripate blalak blalak ngawe gawe rasa atiku yen nyawang manis esamanmu sayangi anakku wis loro rondo Rondo tenan piye? kono Joko kembang desa apa bisa keturunan urip bareng urip bebarengan Aku kedanan Rino wangi